Aku wis suwe kamardikanku dirampas. Panganku dicatu. Wis ngono sing diwenehake kurang maregi. Wetengku asring ngrasa pating plilit, keluwen. Gejala mah ayake. Kuwi durung. Sing luwih gawe sara tanpa ngerti luputku, guluku dirante. Najan bisa mlangkah mrana mrene, gerakku tetep winates sawetara pecak. Mung sadawane rante kang dicencang entuk wit. Mbuh apa kae. Wohe ijo gilik-gilik sak jempol tangan. Yen lagi usum, katon ngrempel pating grandul. Demenakake. Rasane aja takon. Ing atase aku bangsane menungso ngarani kethek, sing karem woh-wohan wae ora doyan. Tau nyoba sepisan langsung kapok. Kecute ngudu bilah. Cangkemku nganti muruh, iler meler-meler, mata ndrejes. Aku tau krungu bendaraku celathu, jare kuwi wit blimbing wuluh. Bendara? Sebut wae ngono. Aku ora ngerti istilah liyane kang luwih trep. Sing genah, najan patrape rapatiya genah, dheweke kuwi kang nguwasani pati uripku. Wonge tegel lan mentalan. Cocok karo potongane. Rai ngruncup, irung mekrok, lambe ireng kandel ngisor dhuwur. Kakeyan ngrokok beke. Kulit besisik letek, weteng bekel. Alis sak kepel, mripate cilik katon licik. Persis mata tikus. Ora umuk, isih pokro dapurku. Wong-wong ngarani rupaku imut. Sapari polahku jare lucu gemesake, ngundang guyu. Nyatane bendaraku wadon luwih seneng ngelus-elus aku tinimbang nguleng-uleng bojone dhewe. Semono uga anak-anake sing isih cilik-cilik. Gematine nyang aku ora jamak. Saben cekel panganan aku mesti diulungi, ora ketang mung sak cuwil. Pisanan biyen aku kok berbingung. Panganan sing diwenehake aku mung tak sawang ketap-ketip. Kepiye ora? Wong lagi kuwi tumon panganan ngono mau. Bentuke gilik dawa, bolong tengah. Wernane selang-seling soklat kuning. Ngelingake rupane ula weling. Mula aku rada ganggam. Bareng tak gegem rada kenceng, jebul mripil. Aku mringis karo kukur-kukur. Weruh polahku, bendaraku cilik ngguyu ngekek-ngekek. Dheweke nglolos maneh panganan sing padha saka bungkuse. Alon-alon banjur dilebokake cangkem, dicokot lan dimamah. Ngono dibolan-baleni nganti entek. Mudeng karepe, aku banjur tiru-tiru. Panganan sing tak cekel gage tak kremus. Rasane lumayan. Gurih kaya miyi goyeng. Ewadene kanggoku ora ana kang ngluwihi enake gedhang suluh mateng uwit utawa kacang brol seger panenan anyar. Apes-apese tela pohong sing mentas dibedol ya mathuk. Kaya kang kerep diwenehake biyungku. Biyung? Dadakan gurungku krasa sesek. Mataku perih. Lon-lonan aku menyat, mlebu kandang. Digawe saka kayu jati londo, tilas kotak wadah sabun.
Kandangku nemplek ning pange wit blimbing wuluh sing paling endhek. Sewengi kuwi aku nangis kliyengan, kelingan biyungku. Aja dikira mung menungsa sing bisa nangis. Bangsane kethek kaya aku kala-kala uga ngutahake eluh. Tak sebut kala-kala, merga kethek lagi nangis krana sebab kang mligi. Beda uwong, seneng ya nangis, apa maneh susah, mesti gero-gero gulung koming. Malah ana uga kang mewek-mewek mung kanggo ulas-ulas, nyandiwara. Mula kaya welinge biyung biyen nalika arep pepisahan karo aku. Menungsa iku mbebayani banget, saengga ora perlu disanak, awit angel dibadhe sipate. Luwih ganas tinimbang satu galak. Karo mrebes mili isih cetha wela-wela ing pangeling-elingku wektu biyung ngajak aku golek pangan nguduni alas. Mangsa ketiga ngerak, jalari wit-witan sing mung kari kesisa sawetara jroning alas Gunung Merapi. Padha garing, ora uwoh. Kamangka mbiyen jari biyung, alas iki jembar tanpa wangenan. Rungkut kebak maneka jenis uwit gedhe kang kena dijagakake minangka lumbunging pangan sakehing kewan alasan. Gedhang, jambu bol, jambu kluthuk, dhuwet, manggis, sirsat, kates, nangka, lan isih akeh liyane. Awoh gonta-ganti sakdawaning taun. Mungguha dumadi ketika dawa, isih ana uwi, gembili, ganyong, sarta kimpul. Lowong kena nggo ganjel weteng. Mungsuhe bangsaku mung macan kumbang sing seneng ndingkik saka dhuwur wit-witan. Lupute kuwi ya ula sawa gedhe kang nglimpe nalika kethek-kethek padha ketungkul ndukir-ndukir lemah golek pala kependhem. Saiki beda kahanane. Wiwit lair cenger ngertiku alas papan dunungku mung kari gegrumbulan pating prenca. Liyane wis gusis dibabati malih dadi tegal, sawah sarta pomahan. Mungsuhku dudu kewan galak maneh, nanging makhluk karan menungsa. Kaya awan iki, srengenge mangsa ketiga dawa manjer ning tengah. Panase ngentak-entak. Meh 3 dina ora oleh pangan, biyung kepeksa mudhun alas. Jaragan isih bayi, aku digendong ngetapel kenceng ning wetenge. Tekan tepining grumbul sisih ngisor, wis akeh sak pepadaku kang padha lungguh pating trenguk. Sajake lagi nunggu aba-aba saka kethek tuwa paling prakosa sing mimbar-mimbar pencolotan. Aku mudhun saka gendongan, lungguh anteng mepet biyung. Rada adoh ngisor kono, kaletan pereng padas, katon tegalan jagung, wohe mung cilik-cilik. Klobote kuning pucet semu soklat garing. Lemah bawero sisihe ditanduri kacang brol. Rendenge setengah alum kepanggang panase surya. Aku mengo nyawang biyung. Sabar sedhela ya, Le. Kandhane biyung sajak ngerti olehku ngampet luwe. Aku mung meneng ketap-ketip karo ngelek idu. Bayangake mendah enake mangan kacang sing tak bedol sakwite. Sawangen, Le. Kae sing jenenge menungsa. Ujare biyung.
Panduluku tak lir ngener arah sing ditudingi Biyung. Lamat-lamat aku weruh blegere menungsa kang lagi open-open tanduran jagung. Tak bandingake karo biyungku. Dhuwure kira-kira luwih ping pindhone. Sekujur awake mluntuh resik tanpa buntut lan wulu. Mung ana rambut sithik ning endase. Yen mlaku lucu, ngiplik, jejeg nganggo sikil loro. Awit tangane cendak-cendak. Beda biyungku, tangane bakoh, luwih gedhe timbang sikil, tur dawa nganti klengsreh lemah. Kena kanggo mbiyantu mlaku kebat ngendani pangoyake sato galak. Eling-elingen le, sak bisa-bisa dahana menungsa. Sambungi Biyung. Dheweke nuli crita akeh-akeh. Jare Biyung menungsa paling angel dimangerteni watak wantune. Pepinginane tanpa wates. Paribasan jagat yen perlu diemperi. Semono uga wetenge ora tepung wareg. Sembarang kalir dipangan. Ora peduli najan ngrebut utawa nerak hake liyan. Keserakahan, keangkuhan, tanpa ngenal diri, mengkono mau ndayani umume menungsa dadi makhluk mbebayani. Ngluwihi singa barong paling galak. Sambunge. Critane Biyung, tegalan lan sawah kono kae biyene uga alas bebondotan. Mboko sithik alas mau dibabati menungsa kanggo tetanen lan padunungan. Aku lan kowe dadi kelangan papan pangumbaran golek pangan. Mula yen saiki awake dhewe kaliren ora ana salahe apik jagung lan kacang mrana. Ucape Biyung kandhet. Ketungka panjerite kethek werok aweh aba-aba. Biyung agahan nyaut awakku diajak mencolot bebarengan karo kethek-kethek liya semono akehe nguduni pereng. Kemrosak pindhane barat ketiga. Wong-wong sakal keplayu kamigilan, sambi jelih-jelih. Tegalan ditinggal jedak. Tanpa mbuang wektu, Biyung moklek jagung. Milih sing enom diulungake aku siji. Comak camuk entek sawetara bonggol. Banjur mlembar menyang tegalan sisihe. Bedoli kacang lagi entuk seprapat larik. Kedadak keprungu swara rame gumerah. Menungsa-menungsa tanpa wilangan cacahe pating jregdul. Braok bengak-bengok karo nabuhi gembreng, manci, blek, wajan, kenceng, lan embuh apa maneh. Petungan sarta pringlonjoran digawa pating crongat. Kepara ana sing nyangking bedhil sarta akalung bedhil gotri. Kethek werok pandrengane rombongan mere sora aweh tengara bebaya. Kethek-kethek andahane saknalika bubar mawut keplayu bali mlebu ngalas. Nanging ketang gugupe akeh sing tubrukan dhewe-dhewe. Engga tiba glangsaran. Kalebu biyungku. Kupiya njengengek tangi. Sadurunge kober oncat, Biyung gloyoran. Cengele kena bedhil watu sak kepel. Ewadene Biyung isih nyoba nglumba. Ngepasi kuwi keprungu swara jumebreting bedhil gotri ambal-ambalan. Anggane Biyung gumebruk ning lemah. Aku melu tiba kebanting. Panduluku klemun-klemun.
Aku krasa awakku digeret peksan. Aku jerit-jerit, rekane nglawan. Nanging sepiro dayane bayi kaya aku. Wekasane aku uwal saka kekepane Biyung. Karo ngatungake tangane, Biyung nyoba ngangkat sirahe. Katon getih mili saka tatu bolong ing pilingan lan dadane kanan kering. Lebar kuwi uripku mbal tumimbal saka tangane menungsa siji pindah menyang pawongan liyane. Embuh kepiye nasibe biyungku? Wis mati apa isih urip? Aku ora ngerti. Saben mikir ngono tangisku kutah. Rasane lelakon ngrerujit ati kasebut nembe mungkur wingi. Rikala aku dituku dening bendaraku saka saweneh bakul ing pasar kewan, tuwuh pengarep-arep nasibku bakal ketulung. Kasunyatane pancen mengkono. Mung ora malik kepenak, nanging saya tambah sara. Sedina-dina aku disiksa. Guluku dipasangi gelang sing disambung karo rantai wesi dawa. Disamperake palang pring dhuwur. Rantai mau nuli ditarik enggo guluku rasane kaya katut modot. Supaya sikilku bisa tetep tumapak lemah, aku kudu jenjit-jenjit. Jare bendaraku, aku diajari supaya trampil mlaku nganggo sikil loro. Sasuwene aku dilatih, Mopi ajeg nunggoni. Mopi kuwi asu kuru ingon-ingone bendaraku. Mengkone aku lagi ngerti yen Mopi bakale dadi pasanganku barang ledek bendes. Mari ngono aku digladi niteni sakwernane aba-aba. Menawa bendaraku ngucap ngene, tegese aku kudu mlaku payungan sambi nyangklong tas. Ngucap ngono, artine aku dikongkon atraksi numpak sepeda ontel cilik. Lan pangucap-pangucap siji liyane kang lerege ngabani aku lungguh kursi nunggang jaran. Sing dadi jarane ya si Mopi lan atraksi-atraksi liyane. Saben aku ketliweng ora migatekake mesti kena gitik. Larane ya ampun. Sawise dianggep cukup, aku lan Mopi digoncengake sepeda motor. Diajak barang mlebu metu kampung. Bendaraku nabuh tambur. Aku main kekiter karo Mopi. Sing nonton rubung temu gelang. Enom, tuwa, lanang wadon padha ngekek weruh tingkahku. Aku bombong bisa nglipur penonton. Kegawa swasana aku terkadang dadi ngleleng. Kethek kaya aku iki uga bisa mbagusi. Tik, sengaja tak cedhaki bocah-bocah cilik kang nonton ing ngarep dhewe. Kontan buyar pating jlerit. Aku mringis. Durung katok ngrasakake seneng, aku tiba klumah. Rantai guluku disendal seru bendaraku. Kuwi minangka ukuman kanggoku, awit wis dianggep gawe wedine penonton. Dhisik jaman tanggapan isih rame, bendaraku wajeg dingar. Duwite muntel. Ewadene cadhong manganku uga Mopi tetep kurang nyukupi. Aku sakloron kena ing ngaranan ora tau melu ngrasakake asil kringetku. Apa maneh besan barangan sepi. Aja kok tandak bedes. Sedenge ledek tayub kang bahenol lan ledek wayang kulit ayu-ayu wae padha nganggur jalaran seret order. Polatane bendaraku sedina-dina malih peteng butek njegadul. Rupane sing dasare pancen wis ala tambah ora pokro. Akibate gampang dibadhe. Jatah panganku saya disuda.
Dek emben mopi akhire mati kaliren. Tak etung-etung wis wetara 3 taun aku nglakoni dadi tandak bedes. Wektu sing tumrap cukup kanggo luwih ngenal menungsa. Kampung dununge bendaraku klebu kumuh, mapan ning berem kali sing ajeg kebanjiran wayahe mangsa udan. Sawernane wong campur ning kene. Menungsa-menungsa tanpa gawean gumathok kang kesingkir saka pasrawungan sosial ekonomi masyarakat kutha. Kanggo kebutuhan ngisi weteng wae direwangi kudu nungsang jempalik. Apa wae dilakoni, ora peduli najan nerak paugeran. Aku mujudake salah sijine korban uleganing panguripan kang atos iki. Dianggep barang dagangan, aku direkaya ngowahi kodrat, engga dadi kethek sing dudu kethek maneh. Murih payudida lan ngasilake dhuwit. Déning menungsa, aku dipeksa mlaku nganggo sikil loro, disandangi kathok utawa sayak, kang sejatine cengkah karo adat naluriku. Saumpama wenang milih mono, aku luwih seneng bali urip ning satengahe alas. Alas sing mungguhe bangsaku kuwawa aweh tuladha urip salaras lan setimbang. Karo biyungku biyen, aku diajari carane golek woh-wohan tanpa ngrusak, apa maneh mateni uwite. Sawernane wiji woh-wohan kang tak pangan mengkone sumebar metu lewat taiku. Wiji-wiji mau bakal trubus subur dadi uwit gum. Proses siklus urip lan penguripan kang setimbang kasebut mungkinake alas tuwuh ngrembaka. Lestarine alas ora mung wigati tumrap bangsaku, luwih saka kuwi uga menehi piguna gedhe marang menungsa. Nanging sapa sing peduli? Terus terang, aku wis pepes, kelangan pangarep-arep isih ana kang gelem migatekake aku kang jegjere mung setengah kethek lan setengah embuh apa. Cutha.